jenengan kudu kalih kula. Ora iso. Jenengan kalih kula? Ora iso. Apa tak kempit? Sik apa nggon crito ki broto ki ya dikempit to ya. Ya. Loh. Lah panjenengan mboten saged kilaf napa? Wah, ki ngajak geseh. Elek. Ki cara lampune mati 5 menit ngono to. Geger iki. Kilaf sejilid. Ora iso. Bisa ya? Ora ya. Oke okay, ya? Enggak ya. Oke okay, dong. No. Oke. No. Apane? Iso nek dadi manten, dandane aku sing kae lho sing ora nggo baju e lho. Wah, basahan. Basahan. Danten maksudnya sing kae lho. Sing jenengan ora nggo baju aku ya ora. Oh, berarti wong loro ora nggo apa-apa. Oh, nak. Cah. Yo jenengan jajal sik karo aku. Kok jenengan nak urung tau jajal to? Wah, kok mosok nganggo nyoba. Jajal ora dituku. Ibarat panganan. Yo. Dicicipi sik. Jenengan kur tak kon nyoba 5 menit wae. 5 menit iki papat setengah e. 5 menit kan ming sedilit to. Lah ning mengko nek konangan cempuk ra yo dadi geger. Ya mulo ndelik-ndelik. Wah ngajak ora beres iki. Elek. Penting kula menika sampun ngrasake panjenengan, panjenengan sampun ngrasake kula. Lah aku biasane anggar bar ngrasake iki gek tanduk gek mongko. Aku pengen ngrasake bojomu. Mbok lilakno 5 menit. Lho ora mungkin. Wah ora. Yo. Karo aku wae, rasa karo kae. Iki bot. Iki karo aku ngono iki lho. Iki. Kowe karo aku wae gelem ora. Mulia kono. Sia-sia to melu aku wae. Mengkonek ngelak tak mii gelem ora. Yo wis ayo. Ritinon neng pase wakan pusono maneka warna Beteng Udyono Miang Pandra Sarawarukno nyaring deco lewaran ler kilat sisiring radet
nututi. Rakyat ini tau lu jadi orang mandek-mandek. Bob. Selak kesel ya. Joget apa butuhe kok malah ngejaki kancane piye to, Pak? Mosok rombongane telu kok aku joget karo kowe njuk kono. Ya aku ya gur melu ngegongi jenengan ngono. Kok men dikira nek jeneng keluarga sakinah mawaddah warahmah ki. Apa yang kamu lakukan, aku juga merestuinya, Bilar. Bilar barang. Sabet ke perbatang malah. Iki ki jedere bengi ki Bilar karo Sulesti. Mangan gusu barang wong Jawa. Anak Lesti kok niki kurang cilik apa. Iki Sulesti. Heeh, bener. Kaya ngene iki ya kudu Bilar kok. Kurang kepiye Bilar ki ya ngene iki. Iki sing jenenge Galar ke ya. Sana. Jenengane. Ya Mbak Tatin monggo jumeneng. Iya, Mbak Tatin jenengane. Sareng-sareng. Wah, kate wong telu masa. Sekedap kula dereng didhawuhi kalian Pak Dalang lho. Lah kula ora wis ngomong to, kula ora wis matur. Sampean sisan jumeneng. Ora ya. Ya wis saiki jumeneng. Gak aku ora. Ora galak-galak to iki dinane riyaya. Riyaya ngopo? Riyaya iki lho walimah, wakirah lho. Iya. Kula sakniki napa mengke? Sakniki. Ya, sisan kok kancane ya saiki ya masa ya arep ngeri. Ya. Nggih, ayo nok. Tak ulungi nok. Nah, alhamdulillah. Nggih. Kene pokono. Kene kaya cerak dalange lho. Dadi tur kamerane men gampang le nyuting. Cerak dalange guyang-guyu ngopo guyu? Eh, lah wong seneng atine kaya. Wong seneng apa kok seneng? Ya wis intine nek wong bungah urip ki dienggo seneng wae wis ora usah. Ditunggoni sapa? Hmm? Ora ditunggoni ki aku yang guyang-guyu mergo dasare aku ki rodok petuk ya. Hei, cari ngejai kok malah rono lho. Kene, Mbak. Kene, Mbak. Kalem, Mbak. Kalem, Mbak. Kabelku men pernah sekno. Kalem, Mbak. Kalem piye? Mau jari ngejak kok mbasan mangkat kok tak tinggal. Kepiye, Nok? Geret pedus. Geret didol pira iki? Ngawur kok. Lha apa? Wong ngene kok pedus. Lha apa? Itu pedus. Apa? Cempe, wong cilik. Cempe we wudu anak cempe. Anak cempe ki apa? Eneng. Nek anak wedhus ki jenenge cempe. Lah nek anak cempe jenenge sondesip. Kok sandesip? Lah iya ono kae anake cempe kok wulune gembel kan. Heeh. Apa di wulu? Di wulumu? Enten, Mbak. Pundi? Oh, enten. Nggih, jempol, Mbak. Kuwi disumet merkite kowe. Yakin. Nggih, Pak Dalang. Aja Pak to. Mas, Om Mas Dalang. Keluarga di Pak. Kulino kok ya kulino nyeluk bojo kula Pak dadi ya melu Pak. Mas Dalang. Nggih. Sak derengipun dalem ngaturaken uluk salam kagem wilayah ugi dulur mriki. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kagem kita sedaya Gusti tansah berkahi. Amin. Je. Iki ngopo gulungan dicopot to, Pak? Wah, iki bek tukar cincin biyen iki. Apa kowe? Iki. Lho, nganti copot. Tukar cincin. Ora ngono. Ya Allah, akeh. Ora apa-apa. Akeh sak gedene nggo. Lah iya, iki sak gedene ku ya. Iya. Senengane ya iki nggo jenengan. Sik, aku kok ya bengi iki luar biasa ya. Ngopo? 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 Ngeting apa? Ya kono nok iki nok bapakmu tandang ngono ki nok. Oh, entuk loro, entuk loro. Ora iso omong apa piye kok ngene-ngene. Nek ning nggih pondong to, Mbak? Mboten niku. Niki sing Mbak Tati. Mbak Tatin titot. Rudit. Titot. Titot. Mbak Tatin titot. Heeh. Mergane ngapa kok dijenengi titot? Lah mboten dong nek kudune lanang nek titot niku. Gah aku. Sing ngedoke sapa? Aku wegah, aku nek ngene iki wegah. Dijenengin titot ki mergane gedhe. Oh. Nek gedhe ki titot, nek cilik
Nek cilik yo. Penono besok ben gedhe. Lah. Lah iya ngono kuwi lho maksud jek aku. Wis di ultimatum ya aku. Enggak piye? Ora kena saru. Nggone saru terus istighfar. Mongko aku lahir krepyak piye wis saru. Lah kok saru piye? Lho, lahir krepyak kan mboten ngangge napa niku. Oh lah bener. Nah. Kabeh mriko ngoten menika. Ngapunten lah kula ya ora ngerti kompake kula malah nganggo kuning niku. Lha terus yen jenengan ki ya kepiye to? Lah kepiye to? Nek paling ora ya seragam ngene kok jenengan ki amit 1000. Wonten sprei. Pak Haji lho. Nah. Nggih, kula nuwun, Pak. Paling ora ki jenengan ki ya mrajake. Kostume ya sing apik lah. Iki sprei sik tok nggo meneh. Kuwi ana wae barang kuwi. Sprei gambare tawon. Lho. Terus ikete biru. Biru. Gek terus iki abang kuwi tegese kepiye? Kok aja ngono. Biru ki tandane tetek. Angguh. Kaya banyu segara sing rupane biru kecampuran apa wae tetep biru. Nah terus nek iki kuning iki kula pikirane kudu tetek lan tangguh. Ngono. Sing kuning iki kuningku kebak pengati-ati. Nek wis mantep pikire ning atine kudu kebak pengati-ati. Terus iki abang berarti kudune wani. Nek wis pikirane mantep, atine ya wis mantep, lagi mlani mlaku. Nek kowe congklang e, Mbah. Ayo. Ngapa aku ngerti kok nek arep mbok tubruk? Ora, nubruk kowe ya kejeron. Lah ngapa? Aku ya mbok tubruk ya gak. Urung tak tubruk kowe gedendro aja meneh wis nubruk. Piye kok? Ora apa-apa. Lho, saya sama lho sama Mbak Niken. Oh iya toh. Bentuknya. Coba Bu. Jejer Bu. Bentuknya iya kan? 11-12 kan? Lho padha iki anak wedok. Iki yo ketok banget nek wong lanang terani ayah. Lah ngopo? Lah sing wedok ginu-ginu. Aku kok kur dadi iya. Tur lek mergo wong lanang ki wani perang mriyatinke sing putri. Wis wani dadi imame keluarga. Lah bener. Tur mergo sampean lek kuru ki mergo diseneni bojone kok nek tak kira. Weh bojoku lek mbet tau nyeneni kok. Ora tau to. Mboten mate. Mentok ming meneng. Iku 6 dina. Padha wae kuwi dinesoni ngoten lho. Nggih, 6 dina ditoke ya klingsir. Lah. Mula ya gur kariung krisung kristalaken dawuh Mas Jalan. Mika wau wonten mamundutan saking Bekasi enten niki sing angka loro. Waduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula Cipta Klegung nyuwun lagu angenteni ya utawi sesideman ingkang nyekar Mbak Mega Prastong anu Prastiwi ya catur Bapak tumiyo ing ngendi iki wis sembuh ngendi ya sugeng midhangetaken lagu menika sinambi amirsani streaming wonten ing dalem ya gelar layar lebar ya dadi niki dalu niki niku mboten meng tengah jeng mriko sing gelar napa proyektor tenggen daerah-daerah ngen kula tangga-tangga kula niku nggih padha sami nobar. Oh, nobar nonton bareng. Nonton bareng. Ngen kula nggih nobar. Nobar iki apa tegese? Nonton bareng. Heeh. Penonton bareng ning daleme jenengan. Heeh. Wong pira, Pak? Wong 10. Lho, nobar apa? Bareng kepiye maksude? Nonton HP-ne bojoku cilik kae. Nonton barengnya paling ora yo nganggo TV yo kok nganggo layar ya lho. Lah yo delok-delok kemampuan duwene kurur lagi HP kaya gedhe susu. Nggih. Sik delok udah ngono kuwi. Lah yo ane syukur nunggu. Lah yo lah jensen kok yo larak ketok. Lah karange ping HP kaya mangga. Kita menen mele sugeng dalu Mas Dakulo Mbak Yuvoni Sardio anggota Mas Dakalovers ya. Ya. Toko Yola sambil itu nyuwun gending caping gunung katur sedoyo pandemen ringgit purwo sugeng amriksani matur sembanun transfer saya ketemu ya kan mulai ini kandel langge kok langge itu disyukuri tur biasanya yang jenengan kulo entuk saweran ini jenengan biasanya sok derek bingah oh, saniki kulo wah ini aku bingah menglahir batin boten saniki kulo pun menep lah tuas tak pikir rojero yozong gue aku terima mboten mikir kula malah makane dadi dalang ala sawerane kula wingi dalangi luwih gayeng timbang niki napa nggih kaya karang jagelan kaya tangga kula iso perang nika sinten dalangi
kae dalang kerusuhan. Ya wi tengok dalang ini dadak sinau nek kur ngompor iki wonten raca sinau iso geger. Lah ya ora masalah kaya ngono. Ngono ya iso disebut dalang. Ya. Terus niki enten meleh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mbak Limbu. Nggih sugeng dalu. Saking kula B9 Kru Putra Kabul badhe nyuwun lagu Jamu Pegel Melarat. Lagu menika kula tojaken kagem Direktur UD Putra Kabul. Nggih. Bapak Haji Giarto mugi sekeluarga dipun maringi sehat lan berkah. Amin. Amin. Dari iklan monggo ingkang ngersakaken bibit lele pinarak wonten daleme. Ya. Pak Saryono yo tawi Bagong wonten ing Bundelan yo dijamin murah dan berkualitas matur sembah nggih nggih ngenten meleh ning okeh janjane Mbah tak wet-wet nggo nggih goro-goro nggih sisan dibangkat pikiran mangke ulang nggih catur ki dalang saking kula Bapak Bambang P nyuwun lagu Sair Gusdur yo lagu menika kula tojaken dumateng sedaya karyawan Bapak Haji Giarto terutama Kepala Pengajiban Bapak Supardi SH kalian Bapak Suprianto yo matur sembah nuwun yang membawakan lagu terserah siapa saja wo yo siap pun entek pun telas pun telas iki koyoke abon-abone wo nggih bener wonten abone sak lempere sisan niku nggih niki enten pamundutan ning sing ngresake niki sing maca Mbak Mega dhewe dados e sekalian dijumenengke mawon yo. Oh, saiki Mbak Mega. Yo. Langsung Mbak Mega. Ayo ngadeg. Nggih, monggo di sepati men muni. Yo. Kene kene no, tak tulungi no. Heeh. Antune iki cilik le joget ya meng ngene-ngene wae wangun ya. Ya lu wis ketok. Lah nek kowe ngene ra ketok. Ngapa? Lah kan gedhe piyayine. Gemeka cukup ngene. Aku jogetnya di dalam. Wow. Oh. Iya. Cacing ning weteng lho. Kok sama ya? Kamu juga jogetnya di dalam. Di dalam. Iya. Di dalam sana tadi. Iya. Kita berdua joget ya. Iya, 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 iya. Cukup aku dan kamu yang tahu. Iya. Enggak boleh, enggak boleh saru sare mergo durung ngantuk iya nggih menika wonten dawuh selamat malam ngaturaken wilujeng dalu kagem para pemirsa khususipun Mas Daga Lovers Mbak Niken yeah. Mas Daga oh. Mas Daga Lovers Mas Daga Lovers kuwi singkatane saka apa Mas Daga Mas Daga ga ki mega oh dadak wong loro. Weh lah yo sing seneng penggemar iki yo sangka senenge sangka ngefan iki yo iso ngono kuwi. Oh, padahal kaya aku ki penggemarku Bauter. Lah kok. Lah yo Bauter. Bauter. Lah yo. Nek Mbak Tatin yo Tatin Lovers. Iya, Tatin TikTok Lovers. Tatin TikTok Lovers. Iya. Mas Daga Lovers. Kowe duwe penggemar aku. Anu sapa? Sarin Temer. Halo. Sarin Temer, Sarin Temer. Nek sing wangun sitok Bauter sitok Sarin Temer. Nggih, ana Nawala sing kudu di Mega sing membaca. Mbok diulengi pakai tangan. Pakai tangan, enggak mau. Ya kan rene nek rono ora tekan. Ayo kan biar pendekatan. Lah iya ben rene. Ora seneng. Ora kuwi semangat banget ki pekno ana sing baru. Sapa? Ya klambi karo jam iki baru ngono lho. Oh telek. Oh. Ya arep ngalem ya rasane ning kene to. Delok jame wingi sing pas petok aku jame kuning. Saiki apa? Jam 23:42. Oh. Jam tangan. Jam tangan to. Delok. Oh jame anyar. Mau oh. Dienggo Pak Ipung. Bojoku wingi ya jame anyar no. Aku ya anyar no. Hadiah ciki. Lho jamku ki ndelok kanan nek. Oh, apik to. Lho, angger dipencet punine. Ya ya ya. Bangsone mangan pete. Piye sih dos mulung ki mboten iki? Poni kakak kowe. Kon rene, kon rene. Ae Mbak, Mbak Mega suruh ke sana. Ora, aku lagi nesu kok iki. Lho, nesu ngopo? Lah ngopo? Lho.
Aku lagi nesu kok iki. Lah apa nesu? Ora WAE. Kok dadi neson kepi to aku? Jarene. Jarene pasangan sing romantis ya, Bu. Lah iya. Kok nesonan ki kepiye no enek apa? Lah jenengan ngendika nika, Mbah? Apa? Jenengan ngendika nika? Kapan aku ora tau omong apa-apa kok. Lho, nek wong salah ki ra gelem ngaku salah. Lah sepiye bapakmu ngomong apa no? Ora ngomong apa-apa kok. Jane ngomong apa? Ayo ngaku, ayo ngaku. Ora aku ora ngomong. Wis dadi nesu ngene iki. Kare mergo sampean kok. Bu, aku tak neng mburi sik, Bu. Ngopo enak enak apa? Bu. Bu, tak neng mburi aku. Iki kahanan saya gawat iki. Lah aku ora ngopo-ngopo e. Lah kene kuwi mau jari jenengan. Aku ora ngopo-ngopo tenan kok malah ya Allah aku ya, ora gelem ngopo, jane ngopo? Diterangke, Mbah. Enten napa to jane lho? Enek apa iki? Lah aku dhewe ra weruh. Lho, lho aku kono ra weruh kok aku ya ra weruh no. Lah aku teko-teko dinosone kok ya. Lho, lho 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 lho. Mulet ngene iki wong Mbah Baut kok sik ngendika. Iki jane ngopo to kok aku radong iki? Ngopo iki? Lha jarene iki nek biyen iki mega karo iki mesra, lha iki kok kaya ngene. Lho. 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 Enak apa? Enak apa? Kesuwen gak jelas no jenenge apa to? Lho, kok gak jelas no no gak ayo nyanyi. Ngopo? Enten apa? Lah kula dhewe mboten ngerti. Lho ora ngerti kok. Ya wis diwaca wae. Iki wis diwaca. Sekarang wis tuwa ki ya piko. Ngene-ngene, ndi lewat aku pokoke langsung. Ayo langsung wae. Yo langsung ngono. Wedang. Kok ya sing mesra. Cek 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 ngono lho no. Kesuwen aku dhewe ki kesuwen ngene iki lan iki anu ta. Kok orang kok biasane iki. Assalamualaikum saking Bapak Suratno. Waalaikumsalam. Rawa Lumbu Bekasi, sugeng dalu Mazda Mega, nyun gendeng angenteni duet Mazda Mbak Mega, mugi lancar dan sukses pentas dalu menika. Amin ya robbal alamin. Saler TF 200.000. Alhamdulillah. Apa yang mau lagu nih? Angen teni mbak. Oh angen teni. Boleh langsung mbak. Duet karo ora, aku padalang. Aku rung ngapal kok ya. Lho nek wong ngapus iki njur kaya ngono kuwi ndelik-ndelik. Sing ngapus iki apa? Sapa sing ngapus iki? Mbah Baut niku. Lho ngapa iki? Wis aku ora melu-melu gawu. Aku yo ora melu-melu. Iki angen teni ge muni yo. Anu mbok. Wes mau marahi padu. Gek ora, ora mbak mbok, mbak mbok. Wes gek. Yo. Yo. Tunggu. Untuk aku. Biasane ra ngono kuwi lho, Bu. Lho kok pake paling jenengan sing marah-marahi. Seliramu rawuh. Sapa sing rawuh? Lho sing ditunggu? Pak Guru misale. Iya. Pak Haji Giarto. Apane sing ditunggu? Ora mesra iki. Sing ditunggu ya Nana Nina. Jembe ana saweran mlebu ateges aku iso madang iki. Oh. Apa edalange deleming? Mbuh, ora gateke blas. Padahal jare Mas Daga, Mas Ga. Koset aku dhewe iki ra weruh. Ngono lho, janjane ana ngopo iki aku dhewe ora weruh. Aku maro-maro dinesoni kok. Ngopo nok ene ngopo nok? Mbah Baut niku tok. Nek nesu karo Mega karo aku wae. Karo aku wae. Atene kuru. Kenapa apa? Piye? Nesu kono genti diseneni aku. Ngendikane Mbah Baut niku lak. Kula niku enten gebetane ngoten. Gebetane tukang rebab ngoten. Ora sidoyanti to Alban. Gitu. Sing rebab mesti ngendi? Iki. Mas Dang nggih ngoten, turene enten gebetan ngoten. Sopo?
Mboten kertas Mbah Baut. Wah, Mbah Baut. Aku wapi gebetane Yusuf. Ora, yo bisa jadi. Ora mungkin, ora mungkin. Kowe iki mbok ora sok senengane cucuk tumbakan kae. Tumbak cucukan. Lah kowe mau ngomong apa? Jane kan jane ngopo? Senengane kowe iki nggo apa tas kowe? Aku iku kepengin ngerti sepira lho. Jarene hubungan kuwi mesra. Jarene ra iso dipisahke. Lah kene tak adu kaya ngono wedo perang. Diam. Wis nek terus ngono. Nek ora ngono ki ora. Diam. Ki terus nyanyi no. Ora sah komentar. Nek aku ki apik lho, Bu. Kaya terwelu. Eno, eno. Seladuk maju, Mo. Maju. Wis. Tangis kang kepa. Niatku ki apik lho, Bu. Karepku kan diam. Tenang. Sing fokus sing nyanyi ora sah gatekke bapakmu cilik. Niatku kan apik, Bu. Mang selera mah. Wah. Jan iso galik-galik. Jangkoke kaya bojoku gejepit lawang. Ora ya. Aku kecepet lawang. Mbok di okai padane mang sirama. Ono lho. Wah wis kuwesuk kuwi swara dewasa soalnya. Wis beda lho. Ya paling ora kan 3 kali apa 5 kali ya. Ning sepisan langsung ngono iki sapa? Mang sirama. Iya. Kuwi mung malah kare goreng. Niku karep Mbah. Wis iki niatku ke apik nek wis ora sah dingan kek ira truk ngerti ora rak dandan pilih jos sapa kowe ya kita ngapa toh? Iki jelego. Allah. Ya Rabbi. Amin. Gara-gara kowe rupaku dadi bodho. Gua ngapa lo? Sampe anyar mencur gleleng jam. Sing aku mah ngecet sapa wae. Pak Ipung iki ngantuk. Ketok. Lah sing sampe anyar iki kuwi udu karo tak wedhai apa piye, Pung? Wis kowe iki saiki ora sah gawe. Lah karepku kan apik, kur tak nggo ngetes. Nggo ngetes kepiye to katresnane iki? Nek nang ngono iki cemburu apa ora? Lah kok malah dadi geger bubar-bubar aku nggo tumbal. Undur makola wala undur mangkola. Lho, iki. Apa kuwi artine no? Jangan dilihat siapa yang berkata tapi lihatlah apa katanya. Wong tua ki ora mesti dadi tuntunan kaya to Mbah Baut. Lho nek aku dadi tuntunan teneh setruk. Maksudnya ki tuntunan ki teladan lho Pak. Iya, apa aku gur siji kok apa kuwi? Allahumma barik lana bima rozak. Wes. Arep maem kuwi wes. Yo, monggo na. Aku ngenteni tekamu kaya angin mencuri cinta manis
menika ingkang ngripta almarhum Kiai Haji Mantep Sudarsono. Iya. Menika lagu kaporit kula. Kledang kledang kae Matursun Mbah, menika sampun katon. Matur nuwun. Matur nuwun, Mbak Mega. Yai alus, Bu. Ora galo-galo meneh. Aku ki yo niatku ku rapik. Tak go ngetes piye to selama iki kan mesra kabeh. Tak tes ngono ki kepiye nek ning kecemburuan berarti ana restro tresno terjadi. Iya. Berarti berarti janjane ora ana gap. Ora nang kula ki aku dhewe yo ora rumangsa cerak karo senengane bojoku ya. Lah, ben yo maklum karang yo isih anak-anak. Dadi yo masih labil. Labil. Heeh. Beda karo awake dhewe. Ayo no. Iki pamutan kata sanget. Sing mirsani ugi kathah ingkang ngantuk atu Mbah Tatin Titot ingkang nyekar ya napa keri dhewe napa lagunipun rekwase katur Pak Dalang nyuwun gending nyidam sari fragmen suminten dan Mbak Tatin kalian Mbah Baut bojo oh, okay. Cak suminten edan piye lakon dadi satriya aku satriya sapa citraksi iki kok jejere aku dadi satriya sapa satriya kok kaya tikus yo wi delokan kaya ngono iki ya tikus iki ra yo yo kuwi ngono ketok gur glepung iki sengak-sengak kok malah aku wingi ngetoprak dadi satriya pisan iki malah kaya ledek ketek Tira. Wah, lah dia kedek kene loro. Apa loro? Siji munyok, sing siji apa? Niki menangan ingkang pundi Mas Yusuf? Ki sing niki riyen, Frahman iki riyen. Frahman? Iya. Sido kalih niki? Ora sido. Alah ya ampun, nek iki rak menggriseni tok. Iki kaya Tom Jerry nek ngene iki. Eh, kepiye? Griseni. Wah, aja tak delok wujute. Lah delok apa? Permainane, Nduk. Oh. Apa? Nek ngono ya permainane yo gur. Permainane gur kaya. Lah aja ngono kaya kepiye wong kuwi urung rasake. Ha iki nek dadi bojoku rak yo ming tak pites. Oh, lah iya. Ora usah tak pites ilang ono tupe bae. Dinggo dolanan. Tupe jeneng iso ngentup yo. Heeh. Frahman yakin? Yakin. Pose masyarakatnya gelem ra. Pak Bu purun Frahman apa mboten? Purun. Neng ora kena rame lho ya. Wah, kandang muni ra masuk. Tadi kelingan kan. Ih masuk ora? Masuk ora? Masuk. Masuk. Ora masuk dimasuk masuk ke. Tapi kan iki. Lah, ki sing Den Mas Broto sing masuk. Ora kewale. Kewale. Yo ndang. Kewale. Jagat wasesane Bathara. Pi dadi apa? Aku dadi Broto. Lah kok jagat wasesane tengahing pelaku sepo sepi sepen aku dasare yo ijen tanpa kono kan Den Mas Prama Den Mas panjenengan menika kula antu-antu kawit mau lho kok yo agi ngetok ning jenengan wonten pundi ora ning liyane to broto niki lah piye jan kesiksa aku dadi broto iki Den Mas suminten inci ono pocahi kula menika ngantu-antu penjenengan kawit mau penjenengan kok mboten liwat-liwat lho aku yo ene kene wit mau kok wis napa inci iya kok mboten ketok lho mergo sangka cilik dasare yo gur cilik ayo
Mosok kowe ora ngerti aku. Oh. Wingi cekel sabeno ajur e. Ten Mas. Ana apa Suminten? Sejatosipun kula menika ajeng, apa ya? Kula menika bahasa Indonesia nih, saya mau mengungkapkan perasaan saya kepadamu. Oh iya? Iya. Apa? Kamu pengen ora eneng yo sadra nganggo wow. Ora Mas. Ten Mas. Piye Suminten? Kula menika. Heeh, piye piye? Tresna kalian panjenengan. Kowe kudune ngerti lho Suminten. Napa? Aku ki wis dipacangke karo Cempluk. Cempluk. Iya. Cempluk sing lemu kae. Lho, lemu iki kan dhisik. Saiki. Lah panjenengan anak nggih nek mung karo Cempluk karo aku ra ya ayo aku to ya. Iya aja ngono Tresna ki ora mandang rupa cah. Ya jenengan jajal sih karo aku. Jenengan anak urung tau jajal to? Wah, kok mosok nganggo nyoba? Jajal ora dituku. Ibarat panganan. Iya. Dicicipi sih. Engko gek bayar. Lho, aku wingi nyicipi bayar e. Engko nek bayar piye? Nek kalian kula mboten sah bayar gratis tis tis tis. Oh ngono. Inje. Oh iya iya iya. Gelem ya? Arep ya? Mau ya? Yes ya? No. Yes? No. Yes. No. Yes. No. Ya malah tadi. Piye to iki? Dadi pelajaran bahasa loh, Inggris. Lho kok yes aku no kok. Lho. Ten Mas. Aja ngono sini. Aku ra tresno. Abot rasane ngatiku cah. Aku wis tresno marang Cempluk. Ning kula mriku tresno kalian panjenengan saestu lho. Isih akeh priyaliya kang luwih bagus tinimbang Broto. Ning menika ati kula menika sampun wonten jenengipun wonten mriki menika. Duh kok kemebul. Wonten mriki menika sampun wonten jenenge Subroto. Subroto. Sune rasa seru-seru. Broto ngono wae. Lah nggih wonten mriki. Tulung resik ana jeneng ya cai. Enggak bisa. Loh. Aja ngono, kowe mlanggar. Ora iso, jenenge wong tresna kuwi nek wis manjing ya tetep manjing. Ene, kato kowe. Aku wis nggone Cempluk. Dipupus. Jenengan kudu kalih kula. Ora iso. Jenengan kalih kula? Ora iso. Apa tak kempit? Sik apa nggon crito ki Broto ki ya dikempit to ya. Ya ora apa-apa, iki sanggit liya. Oh. Aku ki kaya ngene ki satriya jare. Rina. Nekat tenan bocah iki. Sayangkan rasa Suminten, Suminten. Akeh priyo kang luwih bagus tinimbang Broto. Namung ati kula menika namung panjenengan tok til. Tresna iku aja njuk peteng nyawang kahanan. Kula tresna kula sampun wuto. Sampun panjenengan tok, mboten enten priya liya sing wonten ati kula. Yu sapa? Ra masuk, ngerti ra? Wah. Ha sing masuk ke aku ya sapa? Kono ki ra masuk prei. Cukup cukup natimu. Ambune. Ngendi? Atus ra to mojane? Wis adus. Kok mambu? Nganggo sabun sing banter dhewe. Apa? Wing. Yo wing. Sabun solek. Lah sing penting sabunan kok yo. Ora sanglek sisan. Ngenteng. Sabaro yo cahayu, sadaro yo cahayu. Eni aku wis duweke Cempluk Suminten. Ora peduli. Pokoke jenengan kudu dadi duwekku. Aduh, aja kaya ngono. Ngapa? Lho mosok gandrungan entuk ngemaki lho. Ora. Lah kudune aku yo ngemaki. Jenenge mah yo mah ora ngemaki. Berarti panjenengan nggih tresna kalian kula. Ya kur kepengin krungu suaramu ning atiku wis gone Cempluk. Awas menclamen. Ora entuk ngemake. Ra. Kapa. Kok nganggo kuwi barang
ben ora iso ngemake. Malah ape deboke. Sembrono. Iki yo debok masa ape deboke. Panjenengan mbok ngrungokke suwanten kula rumiyin to, Den Mas. Yo yo. Menawi panjenengan menika ngrungokke terus kesengsem kan menika mengke saged dados tunggal ngenten menika. Apane? Sesuk nek dadi manten, dandane aku sing kae lho sing ora nggo bajuke lho. Wah, basahan. Basahan. Kuwi aku rasa dandan nek isor talang kuwi pasudan wis basah. Lah dadak dandan maksudnya jenenge. Lho, sing jenengan ora nggo baju aku ya ora. Oh, berarti wong loro ora nggo apa-apa. Oh, nak. Kuwi ora sida mantenan iki. Genah gegaruk limas. Terus nanggap mayang. Wis. Ning dalange Udu Yusuf. Terus ora masalah nek aku. Dalange sing pacare Mega kae sapa ta? Oh, Alpan. Ojo manasi kahanan. Kudak broto nesu. Lope. Kapan sumanding. Rasa mlaku wae to, Den Mas. Anteng. Terangane wong wedok ki nek nekat yo luwih medeni. Dipirsani piyai akeh. Sisihmu. Kaya kenal pot serigala malah kaya sing jaga sandingku apa kudune kowe lingsem dipeyan persani biaya akeh. Aku wis randhe isin. Are ngopo? Aja ngono. Lah ngopo? Aku ki duweke cempluk seminten. Ora peduli, kupinge krungu ora ta? Buah. Suwe-suwe tak anu lho. Mau aku secara alus. Heyo, tak ewangi. Aku gandeng aku mangkel tak gawe kasar apa piye? Nyonya bendho nyonya. Anu bubar mawon proprake Mas. Lele nyengkiweng tenanan e lara tenane. Iki ketoke suminten kerosan iki. Ayo Suminten rasa banget e. Wis suminten keker wis ana ning gym. Rada kalem, Dik. Piye? Mau aku kalem ra gelem. Saiki njajal tak kasar gelem ora? Ning kowe yo aja nekat to. Aku ki wis nggone. Ora peduli. Nyo bendo nyo. Krungu ora kupinge. Walah nek ora redune unake wis rasa doprane. Mula gelem karo aku. Kok tak sayang, kok bubuke nang pupukku kene, tak lus-lus rambutmu. Orang ngapa gue waret, ngapa? Armateni aku, armateni aku, wani. Hah? Kegalaan suminten iki jah. Panjenengan menikung kados pundi to, Den? Aku kuwi wis duweke cemplok. Panjenengan gur tak kon nyoba 5 menit wae. 5 menit iki papat setengah e. 5 menit kan ming sedilit to. Lah ning mengko nek konangan cempuk rak yo dadi geger. Ya mulo ndelik-ndelik. Wah ngajak ora beres iki. Elek. Penting kula menika sampun ngrasake panjenengan, panjenengan sampun ngrasake kula. Lah aku biasane anggere bar ngrasake iki gek tanduk gek monggo mbah. Menika ingkang kula kajenget. Ning yo aja ngono, aku iki wis ana sing duwe lan aku ana sing duwe yo ora apa-apa kowe tresna karo aku. Heeh. Loh, lah panjenengan mboten saged kilaf napa? Wah, ki ngajak geseh. Elek. Ki cara lampune mati 5 menit ngono kuwi to. Geger iki. Kilaf sejilid ora iso. Bisa ya? Ora ya. Oke ya? Enggak ya. Oke dong. No. Oke. No. Aku kasar meneh. Are nganggo kasar meneh. Nyo watunya. Mbah. Mbah. Lakone mbojo iki neh nganti merinding aku. Ha iki lakone Suminten cara sing dadi Suminten ki si Saras wong nopo to? Gelem karo Saras. Panjenengan menika namung tak kon muni iya oke aku gelem aku tresno karo kowe. Iya ki abot sanggane. Mergo aku ki wis duweke jempluk aku ora iso. Endi ta jenenge jempluk kok nang rene? Kon rene jenenge jempluk. Cem, Rino cem.
cemplok. Nek nyeluk cemplok kepiye iki? Cemplok lagi ning pasar. Aku tak njajal petukan karo cemplok. Etok-etoke kowe cemplok. Yo. Era. Lho. Lho. Bangane aku engko melu digenaki gek tak kudungan. Lho. Wonten apa, Mbak Yu? Masa cemplok kok Spiderman. Nek bojo asli aja wedi di anu. Pelakor ngene iki dijambaki wae. Eneng apa to, Pak? Eh aja tetiban. Duh, ala-ala teko nanya. Rumah aku wong wis genah ngerti iki bojoku kok jenengan ki saking sing wedoke ya ngono. Lah piye? Lah nek aku jenenge Tresna ya ora peduli to. Jenenge Tresna ya walaupun iki wis duweku, rasa sok werna-werna. Kaya ngono duwekmu, duwekku. Kowe gelem rumangsaku kok mbok golek liyane iki sing tegan iki sing oke. Aku gak. Aku senenge ya Tresnane mung karo cindel iki. Iki kaya ngene iki kudu cindel. Apa? Sing jenenge celurut iki ya kaya. Rumangsaku mbok golek liyane. Wong senengane kok ora ngrusuhi nggone tangga to. Ya ora apa-apa kursi tangga iki seneng e padake. Nganggur. Apa? Mandi kaya mau. Rene, nek ora saking tidak mungkin ada asap kalau tidak ada api. Nek ora saking jenengan sing lenjean ya ora mungkin. Wah, ora. Ya ya ya. Karo aku wae, rasa karo kae. Iki bot. Iki karo aku ngono iki lho. Iki. Kowe karo aku wae gelem ora. Mulia kono mulia kono mulia bangane dienggo rebutan mulia rasaku ora iso ora iso Mbak Yu iki nggon aku lae gelut wae apa piye ayo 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 kowe iku kudune kowe iki misa rene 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 ora milih sapa milih ndang ngomong duwe mulut iki dienggo ngomong mulut pecangkem ora go wong lanang iku kudu ndek pilihan rumangsaku kok maju maju. Kene ya, kowe karo cemplok medisios ya to, melu aku wae. Engko nek engko nek ngelak tak mii gelem ra? Yo wis ayo. Karo aku gelem ta? Gelem. Yo wis gelem rene. Plok tak ya guyu. Jane iki bojoku iki barat gaden tak burke lho nyonok. Ning ora iki nggon aku. Ngadepi aku teh. Aku pengen ngrasake bojomu. Mbok lilakno 5 menit. Lho ora pareng. Kuwi nggon aku karo tok rasake nganti koyo. Plok tak andani mau nang ngarepku dhek ngomong nek tresna karo aku pengen dadi bojoku. Ketoke menyerah trimo dadi penonton. Wis kek kukut kono kek mulih kek mulih wis kek digo bali wis. Kek delok ning kono wis rasah ngriku. Wis kek tresna entukmu nembangno. Aku tresna panjenengan lho, Mas. Aku mau biar ya film gitu kadang. Wong karo ceplok wedi sia-sia ngono kok milih ceplok. Wes kadung ngene persetujuan. Mbok karo aku wae tak sayang sayang. Kadung ninggal KTP. Rumangsaku dadi wong lanang ki ya ora plin-plan ngluku itu, Pak. Kok rumangsaku kowe iki ya nyonyo aku ngomong karo kono tresno karo aku tresno. Ah, kuwi mau ngomong nek gelem dadi bojoku senen ana kuwi. Tak di wong lanang kok plin-plan. Sapa sih yang marah gelem mau muni kowe nek dadi bojoku tak tokoke mobil ngono ta memang bojoku ki nangis bungok-bungok kayak rambutnya brindil kena kayak kaya mudol kaya mudol anu nyanyi lali janjine ayo kayak terus nono bojoku saya suwe saya guru amit saya wis brodoli kaya mudol kok mudol. Wah, wah aku dilono kok putul. Heeh, Pak. Ya wis. Tak kerotes. Yen wis tak teruske lho, Bro ta. Terusno. Nganti rampung. Nek nganti kowe ora gelem karo aku, oh gelut tenan wingo. Dame. Ma, dame. Rasudi. Rungokke sik.
Loh. Bu, wong liya piye ora trima lho, Bu. Lho, kaya uncek jar, kaya uncek piye rebutan jane ya ora, Pak. Ning kepepet. Skenario ngoten niku, jane kula ki kaya ngene kok nggo rebutan ya, Mbak. Ha iya. Ora, Dek. Kaya ngene kok rebutan anggon aku nggo keset, ngerti ra? Jane aku ki ya wegah. Lah ya piye to? Iki sing ngakon dalange lho. Heeh, iki pamundrutan lho. Kapan aku dadi dalange jo genti. Hal ngopo? Ngene iki. Ayo terus ki, Mbak. Loh, iki sirahku mumet tenan iki. Yen wis rina. Lah sang matke kono-kono. Arep kanggo sak meneng mingkem. Enggal. Ratri. Kangka. Ya Allah rupane jijik. Wong liya do jijik aku sing gawe tenang bae kaya rupa kur jijik ning ati. Lho. Ya. Atine luwih jijik kang rek. Kang katu. Suminten. Napa? Suminten. Panjenengan tresna kalian kula. Piye to? Arep ra? Gelem ra aku? Gelem ra? Gelem ora? Hah? Gelem ora karo aku? Hah? Gelem ora? Arep ora. Yo. Arep karo kono apa arep karo kene? Eh? Wis kek nrimo bae, nrimo bojomu iki. Gelem ora karo aku? Belakone gantine. Kek men rampung nek doprake ngejo kesiksa aku dadi doprak. Ayo terus kita. Wis, rasah diteruske bawane nggih ayo ninggal katresnan wae, Mas. Nah, ojong wis anggap wae masa lalu, Dik. Ya. Aku wis utek si cempuk. Saiki joget wae karo aku. Ayo, joget yo. Yo, joget. Totong terus Mas ninggal katresnan ya. Kok nek ra gelem ya tak pecek. Ora apa rene liyane nek. Wong sibet banase koyo. Ketoke kurang iki. Sek aku. Iya. Nangis yeah. Sak jroning atiku hey. Thank you.
kurang sak titik, kurang sak titik. Iya. Aja lali. Sampun dipun pinangkani. Rahmen Suminten Edan. Mboten ngantos rampung candhaipun wonten ing apa ngendi? Ninggal katresnan. Wonten ing endi? Bali dusun. Wonten nek petuk melih. Ning aku wis ngestahaken dawuh sampun. Menika pinangkani atur keluarga besar Pak Haji Giarto. Sekeluarga mugi tansah pinaringan sehat. Amin. Pinaringan. Bagas waras ayem-ayem toto titi tentrem. Amin. Barokah. Ini tadi saya posting langsung, wah itu Pak Haji Giar itu juragan saya dulu. Banyak yang salam, Pak. Menika piyayine wibowo seneng sedekah. Jos luar biasa kagem keluarga besar Pak Haji. Malam ini sudah sedekah? Sudah. Minta permintaan lagu atau apa begitu? Nah, tadi saya ngersake Suminten Edan mau. Sinten, Pak? Mas. Kulino Pak soalnya kita di Pak Yusuf rapopo ya. Mas Yusuf. Tasih wonten pamundutan menapa malih? Sih niki enten caping gunung tapi kersane di anu pinangane Mbak Ibu-ibu Aranggono. Mbak Nike enten Mbak Sarah enten Mbok Bedun enten. Oh nggih, berarti lagune sanesipun. Nggih. Oh ya, Pak sing nuansanipun ingkang rodok gumiyah. Nggih, caping gunung menika. Wah. Caping gunung menika enten caping gunung enten melih sesi deman. Oh, sesi deman. Sesi deman kungku goro-goro wae. Oh nggih. Nggih. Apa hahaha. Lah turene wau ibu-ibu Aranggono sing ajeng nyelirani caping gunung. Lah nggih, Mbak Niken niki enten Mbak Niken. Oh nggih. Iya. Mbak Niken Sia. Niken ada dua. Ada dua. Double Niken. Niken Sarintem. Kayak ini Niken Sia. Niken Sia. No Niken. Ini Niken Sia. Cantik rengi. Nah, sudah ini pas kiyo pasang aku kiki. Jodoh Niki kita. Niki wah jumbo. Kono jumbo lah Niki tau. Pas gue jenengan rapas gue aku. Alam punya orang ngono urung rasake kok. Sopo ngerti yo pas. Mak. Nih. Bojoku kok gaweane digalaki sapa-sapa. Ha wis mulo gering kowe. Uripku kecan kudu ngono kuwi kaya. Lah iya. Mbak Niken Sia. Nggih, Mbak Paul. Wonten pamundutan lagon wonten caping gunung. Caping gunung. Nggih. Siap. Nggih. Yo. Nek Niken Sia jelas wantene iki banter nek unek-unekke kula. Oh, lah nggih. Ayo Nek Niken. Nggih, yo. Diwangi kabeh omong. Ya. Saben bengi nyawa Oh, sik dhuwur mung cita-cita kula. Oh. Ya awake mung semanten iki angel dhuwur niki. Oh, mboten masalah. Nggih. Nenen mamajang menganggu janur. Ana niken sing bawa kek engko nok tati. Lah latihan wingi ra nganggo hulu kok. Kur langsung ngumpul der kok. Sesare sentimen aku.
meterman. Oh iya ding, jembar jajahan itu ya, meterman kobar ini kilomen kilomen ya yeah. Langsung mumbur nganggo variasi joget sik ngono iya wong malir barang ngono variasi aku tratap ngono siap malah kaya getuget. Wah, lah ngeturno kono. Sing wis siaran lena. Wingi itu ora ngono kuwi. Ki tetep geseh kabeh oleh latihan. Iya. Wes gur ngono kuwi, Pak. Wes. Iya, iya. Panas. Utan. Panas utan. Utan. Aling-aling caping gunung nadyan wadon sarata.
syukur sisan. Sedara bisa Lundang tak de. Sembah nuwun ya pun dipinangkani ya Mbah Baut niki gandeng sing jeneng gojekan niku nek kurang ya ora wangun nek kokean ya rapik ya leres kula kedah sak madya menika gandeng lakonipun tasih dawa kula ajeng neruske lakon riyin nggih siap nggih Mbak Tatan semanten ugi nggih jadi pocaos panglipun gojekan kelatu kurang deduga nyuwun agunging samudra pangasta sami nggih semanten ugi kula nyuwun pangapunten kathah kalepatan kula ya matur sembah nuwun nduk nggih ayo neruske lakon ya sakurunge neruske lakon ayo tuku marang saning Gusti sik kirim al-fatih kanggo para pundhut dalang iya nduk aja nganti lali ya khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi iki sena nugroh wae laruhi para pundhut dalang sak nuswantara al-fatihah. Ayo neruske lakon. Ayo mak pak derake wulan mulut lairipun Kanjeng Nabi Sang Guru Sejati Ramane Sayyid Abdullah Ibune Siti Madinah
lindu bumi kunjeng kumalu odo kuntur ketok pong pong lumebak banyuku mambang pong.